Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa zurriyatihi, khususan ila arwahi jami'il ahli kubur minal anbiya'i wal mursalin, bibarakatin sirrilahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alhamdulillahilladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin adh-dhahirin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wabnas sabili wasailina wa firriqob wa aqama as-salah wa ataz zakah wal mufuna bi ahdihim iza ahadu al-ayah amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatid ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Hariri ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kula cadhong barokah ilmu saha barokah doanipun. Wabil akhos dumateng keluarga besar santriwan santriwati TPQ Anwarul Muttaqin ingkang tansah kula banggaaken. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan gairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kula panjenengan sedaya tesih saged pinanggihan malih, saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka haflah at-tasyakur khatmil Quran wal kutub beserta santriwan-santriwati TPQ dan madrasah diniyah yang ke-11 atas TPQ Anwarul Muttaqin wonten ing tlatah Kepulusan Kecamatan Pejagoan. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma.
Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat saha salam katur konjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, nun sewu saderengipun dalem sanjang ingkang makathah-kathah, pangapunten sangat para Mbah Yai, ugi Bapak Kiai, Bapak Forkompincam Kecamatan Pejaguan. Suatu kehormatan kagem dalem dalem saged nderek silaturahmi ugi nderek pipinaungaos wonten ing TPQ Anwarul Muttaqin wonten ing kepulusan menika. Maka kula dugi mriki nggih gasik jam sedasa sampun dugi mriki. Alhamdulillah wau Pak Manten ngendika bilih kata Gumer Mirdon, pakar ekonomi dunia, mengatakan the success man is one who can manage the time. Niku basa Cilacap. Orang yang sukses adalah orang yang pandai mengatur waktunya. Entah kula sing kegasiken napa niki acarane sing kesiangan nggih mboten pirsa, ananging dalem derek seneng, dalem saged derek ngaos mangkene niki kali Bapak Haji Suber kali Pak Manten. Pilih ngendikanipun Pak Manten, menungso niki memang senenge ngersula. Ngersula niku basa Jerman. Basa Indonesia ini ngersula niku ngeluh. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah, innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia ini makhluk yang sukanya ngeluh. Disukani panas ngersula, diparingi udan yo ngersula. Barang disukani panas kalih udan, gone ngaranu dan kethek ngilo. Amangka ternyata derek seneng derek bingah, masyarakat kepulusan adalah orang-orang yang ahli ibadah. Mudah-mudahan saged ngibadah ingkang istiqomah. Rezekine turah-turah, rezekine blarah-blarah. Sing dados petani panene melimpah, sing dados pedagang entuk bathi kathah. Kula dongake bapak-bapak istrinya tambah. Loh, aja salah. Maksudnya bapak-bapak istrinya tambah, sakniko istrinya bapak tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya. Gitu maksudnya aku. Bangke niki dalem derek midhangetaken ngendikanipun Mbah Kiai. Kula dados kengetan guru kula ngendika bilih Kanjeng Nabi titip pesan kalian Abu Dzar. Pesenipun Kanjeng Nabi kalian Abu Dzar, jati dis safinah fa inna bahra amik wa aktsiri zati fa inna safarat tawil. Ingkang artosipun perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan ini sangat jauh. Amangka ternyata panjenengan sedaya Bapak Ibu nitipaken ingkang putra wonten inggene TPQ Anwarul Muttaqin adalah leres-leres saweg memperbaiki bahteranipun panjenengan. Prau sing saged nyelametaken tiang sepuh dunya akhirat menika leres-leres putra-putri ingkang solih lan solihah. Amangka memang jangankan masyarakat, klopo sak tundun mawon benten-benten sikape. Ana sing tesih beluluk,
ana sing tesi cengkir, ana sing sampun degan wareg, ana sing kelopo dari, ana sing cumplung, bahkan ana sing gabuk. Luwih parah maning kok kelopo budeg. Jangankan klopo sak tundun, wong putra sak kandung mawon kadang benten sifate. Leres napa mboten, Bu? Kula gadah tangga kaparingan putra bayi estri kembar kalih. Padahal satu kandutan tapi ternyata bareng lahir sifatnya, sikapnya sangat berbeda. Saking senenge tiang sepuhipun nyukani asma dateng putrane Ninik karo Nunuk. Ninik kali Nunuk. Sipate benten ketika beranjak masa sekolah. Si Ninik milih teng negeri, si Nunuk milih teng madrasah. Si Ninik cita-citane kepingin dados dokter, si Nunuk kepingin teng pesantren. Bareng sampun dewasa, alhamdulillah dipun kabul kalian Gusti Allah, Ninik saged dados dokter, si Nunuk dados ustazah teng pesantren. Bareng menginjak dewasa ternyata ayune luwih ayu Ninik. Pintere ya pinter Ninik. Sing semok ya semok Ninik. Tapi setiap ana bujang apel sing digoleti Nunuke bae. Loh, jenengan guyu maksude nopo? Niki crita Ninik kali Nunuk lare kembar. Ayune ayu Ninik sing dadi dokter Ninik tapi sing digunteni niku Nunuke. Mergo ternyata si Nunuk pinter ngajine, bersih atine, akhlake yo sae. Maka kula ngene ngaos kali Mbah Kiai tengene kitab Taklimul Muta'allim dipun jelasaken, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Kun dadiyo siro tulis. Ibu ngasto buku napa mboten? Mboten. Sebelah kanan, Bu. Ibu. Ibu ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Bapake. Bapake. Uy. Bapake. Nun sewu bapake ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Ulangi. Beto pulpen napa mboten? Beto. Pundi pulpene? Dalem? Kejagongan. Pulpene kejagongan. Oh, pulpen rahasia. Duh, jangan-jangan goro-goro kejagungan pulpene blobor. Sing mboten ngasta buku pulpen nggih mboten menapa, wong dalem mboten nonton niatan mucal. Tapi niat adalah bener-bener ngaos dinten menika eling kinelingan. Ngaten nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Kun aliman, kun dadya sira aliman piantun ingkang alim. Sinten menika piantun alim? Orang yang alim adalah orang yang berilmu, taat ibadah, lan ajrih kali Gusti Allah. Menawi piantun kok sampun ajrih kali Gusti Allah, berarti wedi tumindak barang awon. Setiap ucapannya, setiap tingkah lakunya ngamalaken ilmu sak dinten-dintene. Kados mangke niki dalem derek sowan kepanggih kali Mbah Kiai, kepanggih kali Pak Kiai, ugi kepanggih kali Pak Camat. Ing atase sinoso sampun para pepunden. Sinoso sampun sepuh masyaallah, walaupun liwat teng ngarepe bocah cilik ning tetep Pak Camat yo ndempe-ndempe ngeten niki. Kula mbatin
Masya Allah, menawi piantun alim justru semakin tinggi ilmunya, semakin tinggi jabatannya, semakin andap asor tawadu tingkah lakunya, padahal beliau ilmunya lebih tinggi ketimbang mumpuni. Lah mumpuni niki jangankan pengalaman, ilmu sak kukung irenge Mbah Kemon kula mboten gadah. Tapi ternyata beliau menika piantun alim, ibadahnya tidak diragukan, ilmunya tinggi, jabatannya tinggi, ilmune kathah, tapi luar biasa menika gambaran piantun alim. Amangka piantun alim persis kados dene buah nangka. Napa, Bu? Nangka, sing tasi pentil kan diwastani babal. Leres nggih? Sakakange babal niku gori. Sakakange gori nembe diwastani ketewel. Cara mriki sami ketewel. Lah sakakange ketewel dinamakan nangka. Nongkotok. Lah ya aja diterus-terusno. Lagi serius-serius lho kok nangka tok. Piantun alim kados dene buah nangka, wijine akeh tapi gak pernah pamer. Kula mboten ate tumono nangka wijine ning jaba, kecuali nangka dipangan kampret. Piantun alim begitu semakin tinggi ilmunya tidak pernah menyombongkan apa yang beliau miliki. Maka buah nangka wijine akeh sampai daginge mawon rasane legi. Piantun alim senyumnya manis, akhlaknya manis, ibadah luar biasa, seneng gawe legi karo tiang sanes. Mula niku nangka mambune mawon wangi. Piantun alim karena akhlaknya saya dikenal piantun saya, dikenal kali tiang sanes yo wangi. Oh ya kae bapak A, sepiyayine gagah yang ibadah, sugih maneh. Sugih tapi kan gak pamer, sugih seneng sodako, seneng nyah, nyoh, nyah, nyah, nyoh, nyoh, nyah. Seneng sodako. Tapi yang gerono wong ngakune Islam tapi ternyata sholat babar plotras. Pengajian gak doyan. Ngomongnya Allah watak Allah sifat Allah seni padu pamer pelit medit kucing jelantir sombong urip maning persis kaya jambu monyet. Jambu napa, Bu? Jambu monyet. Cara mriki jambu mede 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 jambu mede buwis rasane sepet duwe wiji siji be dina dina pamer. Mula jambu mete dipun cipta dening Gusti Allah, maaf ndase diwalik ning ngisor. Pamer sih mergo sombong. Ning piantun alim kaya dene nangka wijine akeh gak pamer, daginge manis mambune wangi sampai ternyata getahe mawon pliket. Piantun alim seneng raketaken seduluran, gak pilih-pilih antuke seduluran. Sing pinter ya dirangkul, sing bodoh ya seneng, sing sugih ya seneng, apa meneh sing gak duwe. Piantun alim seneng rangkul seduluran. Bahkan ternyata ana piantun kok sengit karo dheweke, maka cecek nangka ketewel gak gelem bales kanthi perbuatan Allah. Ketemu piantun ya tetep takon, assalamualaikum Kang. Kok kono gak gelem jawab, nangka gak jengkel. Urusan mereka karo Gusti Allah. Memberi salam niku memang hukume sun, tapi jawab niku hukumnya wa. Lah menawi panjenengan kepanggih kali tiang sanes kok gelem disiti takon, maka nilai panjenengan 90. Sing jawab nilene mung 10. Kenapa antara sing tanglet kali sing jawab nilene gede sing tanglet? Karena wong takon niku perlu mental sing kuat. Napa malih kok tanglet kali piantun sing sengit kali panjenengan badhe takon mesti maju munduren. Duh Jan, ki mlaku pe kepethuk wong kae lah. Ki aku sida liwat apa ora ya? Lamun si lamun nyong liwat kana mesem nyong gelem mesem, ya nyong beboh. Lamun si lamun nyong takon kana gelem jawab, lah nyong takon kana meneng lah ya ku nyengir dhewekan.
pikirannya sampun suuzon rumiin. Maka ternyata sing tanglet nilainya 90, yang jawab nilainya 10. Ketika panjenengan nyapa sing disapa kok gak gelemang suli, yang ditanya tidak dapat nilai sama sekali, harusnya dapat 10, tapi mergo wegah jawab 10 diberikan kepada sing tanglet rumiin, maka 90 ketambahan 10, pinten nilai jenengan? 100 amangka dadi menungso luwih apik takon disita apa ditakoni. Luwih apik nyapak napa disapa. Indahnya Islam begitu. Lho ditakoni kak gelem jawab. Dia semi malam lengos tekan nyaring omahe. Dudung labrak silaturahmi. Ning ngantuke silaturahmi aja tangan kosong nyangking. Nyangking nopo? Nyangking kresek. Ning aja kresek kosong, kresek ana isine. Isi nopo? Watu. Nyangking kresek isine bingkisan, parsel, buah, gula kopi teh, kue roti, umpamane longko sauntene teng dalem lawuh-lawuh lah. Tindak tengene daleme Kang, nyonyae masak opo? Ki bojoku nembe masak tapi ngapurane yo Kang, iki mung duduhe tok. Panjenengan nantuke ngendika mung duduhe tok, tapi kan bukti nyata nih sini daging kabeh. Ngasor bukan berarti asor, ngerendah bukan berarti rendah, tetap tinggi derajatnya di mata Allah, mergo tanda bisa ngontrol emosi. Lha wis ditangleti kok gak gelem nyapa. Bahkan sampun dirawitang daleme mbeto bingkisan, mriko nampa bingkisane tetep mboten nampa jenengan, kantun didongakno. Ya Allah, moga-moga Bapak A, Ibu A yang disukani mari, disukani mareni, moga-moga cepet. Dudu aku sih ngomong cepet mati, cepet mareni, cepet mari, cepet pikantuk hidayah saka ngarsane Ilahi. Mula niku kan akhlak ono kali, ono akhlak sing sae, ono akhlak sing awon. Nah niki mumpung ngaji teng tepeki, makanya deki anak-anak kita sampun sami khotam luar biasa, derek seneng, derek bingah. Deki kula wonten kuis, kuis ini akan berhadiah 100.000 untuk anak-anak TPQ khususnya. Ning jawabane kedah tepat, jawabipun kedah ngacung rumiyin, mangken jur jawabe teng panggung sareng kali kula. Menawi jawabannya leres, maka hadiahnya 100.000 dari Mumpuni. Umpamane putane jenengan isin maju, ibune nggih mboten napa-napa. Oke, pertinyi ini niki pertanyaan anak-anak TPQ. Wis gampang sangat pertanyaannya. Bahwa akhlak niku dibagi kali, ada akhlak baik dan akhlak buruk. Nah, disebut apakah akhlak baik dan buruk di dalam Islam menika? Wonten sing pirsa monggo ngacung, langsung mangke maju sareng kula teng panggung mriki. Lha sing ngacung Mbah Kiai. Mbake nggih jelas betul jawabane. Oh, wonten sing ngacung? Jebule kukur-kukur. Bikin deg-degan hati saja. Wonten sing pirsa? Saya ulang pertanyaannya. Akhlak niku dibagi kali, ada akhlak baik dan akhlak buruk. Nah, disebut apakah akhlak baik dan buruk di dalam Islam menika? Sumangga ngacung. Wonten onje santriwati kita luar biasa. Assalamualaikum. Anjay, ingkang asma Mbak sinten nun sewu? Uswa. Mbak Uswa asli pundi? Adi Mulyo. Adi Mulyo, waduh jebulnya. Desane desa napa Mbak e? Tepakyang. Tepakyang. Berarti tebi. Tebi nje, Pak. Luar biasa, tindak mriki kali sinten Mbak e?
Kali rencang, Masya Allah, berarti niki antuke pengawasan niki bener-bener ngantos dugi pundi-pundi sami medangat. Umur pinten sama niko? 16 tahun, berarti tesi MTS? Kelas kali MA. Oh, sampun kelas kali MA, wonten MA pundi? Yapika Tanjung Sari. Luar biasa, lari madrasah Pak Kiai. Alhamdulillah, jelas niki mah jawabane pirsa. Mboten napa. Nun sewu, cita-cita kepingin dados napa Mbak? Guru agama. Luar biasa Mbak Kiai, calon generasi penerus Mbak Kiai. Mudah-mudahan dipun ijabah hasil maksud antuk yang luru ilmu. Ugi talum teng pesantren. Mondok ugi teng pesantren. Nggih. Alhamdulillah luar biasa lare pondokan memang cerdas Trengginas. Kula badhe tanglet ning jawabane kedah jujur. Mumpuni ayo apa ora? Mesem ngenyek banget. Oke, langsung pertanyaannya, akhlak dibagi kali, ono akhlak sae lan akhlak awon. Disebut apakah akhlak baik dan buruk di dalam Islam? Monggo.